Yo, piak. Ayo. Yo.
Podang Kuning. Oh, iya. Menika nggih. Wonten sawere pira nggih? 100.000 rupiah. Matur sembah nuwun Pak Gatot Soeharto. Ini tulisannya matur nuwun Mbak Waluyo nggih sami-sami pokoke niki arta niki monggo kangge tumbas napa kemawon monggo matur kula mboten njaluk lagu napa-napa nggih sing penting artane jenengan tampi kula pun seneng nggih matur nuwun nggih Lah ndi to? Tulisane ngono kuwi apa? Tulisane iki endi? sumpah ora ning apa-apane iki lho Kene kok. Oh menika. Ah berarti sampeyan gawe-gawe kuwi. nek ora digawe ora dadi Nya? Seka nyuwun glugu anu lagu nganti glugu glugu, lagu kok glugu. Glugu kok ngemblek ki sapa, Mbak? ora usah ngono kuwi kelinci ucul lagu kelinci ucul Saking? aku kelincine gek kowe sing ucul kowe ora apa-apa wis Kok aku sing ucul. Padake. Narapi jana wae ucul. Saking sapa? saking Bu Penewu waduh nyuwun pangapunten lho Bu Penewu niki jen gek pira ya iki Lah kok kene ya didelok jare meneh mau. ora apa-apa ya Pira? nyoh hitungan Lah ngapa nek aku sing jenengan sing engko itu? ndak kowe curiga ya. Curiga, lah ngapa curiga? Oh menika 150.000 matur sembah nuwun Ibu Panewu. nggih pokoke Ngapa kok kaya arep ra seneng ki? seneng banget Matur aku sembah nuwun no. nggih matur nuwun Mbok sing ikhlas ngono lho. Apa kurang ikhlas to? Nggih matur nuwun Bu Penewu, matur sembah nuwun. Ora lokak malah saya kebak tak dongake. Amin. Pokoke tembok teng selone. Apa? Diurek-urek bocah. Wah, tak kira arep berdoa. Nggih, monggo. Nggih, niki wonten pirang-pirang. Mas, Lurah iki lho ngomong. Sesuk jaluk bali lho. Ngawer, anu ngawur. Apa Mbak Natil? nggih menika Kelinci ucul. napa? Kelinci ucul apa? Manu, Sidane apa dhisik? Nah, monggo jenengan sing kuwasa. Kok sing kuwasa. Ora iki mau pamundutane apa wae? Niki wau wonten Pak Lurah bilang niki lali janjine. Terus niki wau saking Ciledug wau Podang Kuning kalih Bu Panewu menika kelinci ucul. Oh, ya sing saka Bu Penewu dhisik. Urutane saka Bu Penewu terus lagi Pak Lurah. Oh nggih. Nek cara anune kan ngono kuwi. Nggih. Pelok barang sih. Aku mau ya kepethuk karo direkture kono kae Sapa? Bumdesma kuwi. Bumdesma. Heeh, kowe kono ki trane nglayani barang-barang. Nglayani apa? Ya mau bermodalan, ya sapa sing ora ndek HP iso kredit nang kono. Heeh. Sapa sing ora ndek TV iso kredit nang kono, iso modali apa? Nek tuku wedhus ora ndek dhuwit rono ya diutangi ngono. Ning ya kudu nyaur, ora kok ndun beler-beleran ngono kuwi. Lah iya nek utangi ya nyaur. Lah ya mulane kuwi aja kaya bojoku. Lah ngapa? Ditagih ngutang malah muni, "Lho sing ngutang wis sabar kok sing ngutangke nguber wae." Ya kan kudune ngono kuwi ya. Sing mangkel kele ku telat ki ngopo nek ngerti? Ngapa? Goleki tisu basah ki tak goleki kok bar tuku ki tak goleki ora ning trane dipepe bojoku. Lah kok dipepe piye ta? Lah rumangsane keneng banyu pancen tisu basah ya dipepe aku ya. Oh alah, sudah dia padha wae. Menika ngagem bawa? Nggih, ngangge kok ya. Oh nggih. Alon-alon ya, Pak. Nah iya. Aja kaya balapan. Lah ngapa? Lho banter to nek balapan ki mesti kok. Iya. Ada klinciku ngapa? Duwe anak suarane apik kaya ngene mula ya tak gemateni arep pemeng anak angkat iki. Anak angkat ya yo nek anak tenan ya ora percaya wong bapakne ngono kok anake cantik. Ya kowe iki anakku. Iya ning kan udu anake jenengan Tos ta. Ya tak nelongo ngijapi mbokmu wis meteng 4 sasi mbiyen ki.
Ayo berarti kan udu. Lah nek wong metu pirang sasi? Sang sasi 10 dina umume. Bisa uman 5 sasi ora lumayan kowe kok. Ning kan udu ndek. Sing 5 sasi tok nggo apa? Lah nek 4 sasi dilairke apa ora wis ndas tok ya ngono ya. Mangka iku dadi katres nanku Suarane apik ning adi-adi. lah ngapa? Adus wis sabun kon jupukke, andruk kon jupukke. Lah jare bapakku, lah aku wingi kan lali to adus ki rak lali ra nggawa anduk. Lali sabune entek tak kon jupuke sing wis nang njaba kuwi lho, Pak. Mareng aku arep ngulungke ya isin to wis gedhe gak aku ki ya wong lanang. Lawange memeng os titik tanganku tak lebokke nyo aku ngono. Nyo kok genduk apa to iki nyo aku ngono. Apa ta? Nyotin aku ngono iki apa to iki aku ngono. Apa to kae ciduk kok? Oh, tak kira dengkul tadi. Kene yo nyanyo-nyanyo disogak-sogokke. Lah iya lah ora tok tampan-tampani iki apa to Lah wong iki. arep ditampani rene malik rene, tak tampani kene malik rene ya piye? Monggo lek ngulungke iki ya rada ngisor nyohin aku. Mulane aku tak tampani ngisor dadi munggah dhuwur rak ya aku bingung to ya. Aku nek dhuwur ora geduk. Ayo. Ngalor ngidul Lurah. lurah Iki ya dalang. dalang oh nggih Iki nek dalang sewengi ora meneng. Iki lho. lah ya dalang ki sewengi ora Dalang meneng ki kok sewengi ngomong bae. dalang meneng wae ya dalang bisu apa piye kok Tur nek pidato iki sopan. sopane Pak piye Lurah siji iki. lah piye Saudara, saudara. lah Saudara, soalnya neng dhuwur nek ngisor ora sopan, oh, saudara, saudara. Ngono sopan ngono. Oh iya bener. lah iya masa ya saudara-saudara Nah, ya mulane neng dhuwur nek neng ngisor ora sopan, saudara, saudara. Kok ting cekiki do guyu ki mbaten ngene. lah ya bener kok ya bapak bener apa Iki neng penonton sing kaling-kalingan cagak. terus Arep namati kowe nganti jegelukan karo nganti lho. kok iso piye dah Dadi sing lor ki arep ngene, sing kidul arep ngene iki. lah iki apike nang endi nang kene Sakene. po nang tengah Sakene. mriki oh alah ayo mbok ngomong ket mau dadi ketok ya mak rene Aja nganti saka ndelok wayang kok do menyunyu mergo. Ayo saking le arep kepengin weruh to, saking le ngefan to. Andane kok. tepung gelang mongka celik Ayo wis celik. saipo bunga rasaku yen boleh bakal tak Bleh. pondong Iya. dipondong kok dibelek Lah kelinci kok dipondong. kulino mangan sate kelinci mesti ya Wah, ora tau mangan sate kelinci, ora Lah? tau mangan sate pokoke liyane ayam karo anu. Nek sing bangsa sikil sate papat. wedhus Ra ya ora. sapi Ra. lah Pokoke sing bangsa kaya ngono kuwi ora mangan aku, paling duduhe. Monggo. ya padha wae malah padha le rasan mbok sisan daginge Ya. Nggih, Yuk, ning lanjut ke kabone lagune ya. sampun, nggih. Ya, monggo Mbak Tatin. ngobengi kota saneruse ing desa marga aku anggoleki sing tak tresnani
Iki kok anu lho, Mbah. Kendangane cara sragenan iki nek ra dijogate maneman lho. Asli kuwi. Mongko kendangane apik nek ora dijogati muspra. Ya engko men dijogeti penari sendrok nang jaba kene. Ana ta penari sendok nang jaba? Komplit. Jenenge Tresna Budaya kae lho nang kono. Piyayi 3 4. Halo, terima kasih. Oh, ya, matur nuwun Mbah Toni. Nggih, aduh-aduh Triwangi. Nggih ngombe. Kok kalah karo kluwung ngombe aku yo nang. Aku lho ora ngombe. Enak. Kecut. Tresna tulus nadyan ing gubuk asmara. Yo, di kendangi sragenan Mas Ben Mbah Waluyo ben joget sisane gembrobyos. Kayak kudu nganti abuh. Ayo. Apane? Sing abuh apane? Wah ya joget ki mau nganti abuh. Yen liwat aku kelingan gubuk kae. Jogeti piye? Yen tak golek neng cagak kembang tulisan warna abang tanda kasih sayang jeneng gubuk asmara biyen kae kanggo anggem tresna tanpa bantal tanpa kuasa bot abote ketaman asmara gubuk kae nyimpen wati wiwit biyen tumunggah saiki gubuk kae kebak cerita wayah wangi nganti kaget rina. Aman to, Mbah? Ketok emak ngono mak klothok-klothok iki apa to, Mbah? Aku gembel bajing semaput. Kok bajinge semaput terus? Kapan Bajing semaput iki apa? kapan le tangi? Angel. Angin. Biasane bajing kuwi nek semaput dilus-lus tangi. Ya nya. Ayo. Nang endi lek saleh tak lus-lus endi? Wah, ora sosok ngono kuwi to. Lah ngopo to? Wah, aku ki wis. Wah, aku gur ngelulus bajing lho. Ora ngono aku. Sithik. Wah. Sithik. Ya nya aku ngawur. Tak lus-lus ya. Iya. Catatan sak jroning Mabur nek iki. ati. Datang luntur saya marah ati. Aku kowe dadi garwa marga asmara.
Aku pokae kepadritan Iwet pinjen nganti tumeka saiki Aku pokae kepadritan Tengah wengi nganti kakek trimo men bareng siji loro telu catetan sajroning ati datan luntur saya merati aku kowe dadi garwa lakonan ning kubur asmara rasa susah bersama kami warga laras kreativitas kami segala kurang mohon dimaaf mari berdendang ya kawan mari bernyanyi mari berjoget ya kawan bersukaria hilangkan rasa susah bersama kami warga laras kreativitas kami segala kurang mohon dimaaf. Ya, wis ben. Iramane karo bojomu iki lak ngendang to, pancen digawe sesek. Ben karo golek keringat, mergo ademe kaya ngene. Biasane golek keringet ki wong loro. Ngapa kuwi? Golek keringat ngapa kuwi? Apa ya lari pagi, apa ngopo? Oh, larak ngono. Golek keringat Apa? kok lari pagi. Lah lah ya nek lari pagi ki nek ya golek keringet ta. Ha iki bengi kok lari pagi. Ya lari bengi. Ya nak ya. Jiwana bayang-bayingan rasaku Jiwana kayaku kaya ragaku Daging harta Tarsang Nah, ngaturke sugeng dalu karo para pamirsa, para lenggah. ngaturaken sugeng dalu Bapak Ibu sedaya kemawon. Nggih. Nderek memuji. Nderek memuji. Iki acarane apa? Acarane napa?
Acarane wayangan ya. Ayo wayangan dalam rangka apa ngono lho. Dalam rangka apa, Bu? Merti dusun kapencar. Merti dusun kapencar. Wingi rak urung jumeneng, mumpung saiki jumeneng rak iso interaksi karo sing padha lenggah, mumpung ibu-ibu ya padha lenggah lho. Nggih. Sami sehat ta, Bu, Pak? Alhamdulillah, kepanggih malih kalih kula. Kangen mboten? Kangen Diaturke matur nuwun karo para ibu-ibu wis do masake panjenengan moko ya disembadani ana pecel lele, ana iwak bader barang mau. Kula mboten mame kula. Nila kok bader. Oh, iwak nila. Nggih, matur nuwun sampun kersa napa? Nyawisaken maeman kangge kula sak kanca. Eca kok buang Mbak Ayu wae nganti tanduk bola-bali kok wau. Mulai awake dadi lemu. Mbok yo ora mirang-mirangke kula Pak. Ayo nak nyatane nak panjenengan tanduk iki berarti ibu-ibu le padha masak ki enak ngono lho. Nggih, Eca sanget lho, Bu. Nggih. Tur piyahe kene iki ngene lho Mbak Ayu. Nek merti dusun ngene iki piyahe kene iki bombong-bombonge seneng-seneng iki nek iso ngampirke kanca-kanca. Nggih. Ngono kuwi. Gelem mampir terus panjenengan diaturi dahar. Gelem ngono. Wah, rumangsa bombong rumangsa Lah mongkok. kula rak pun dahar ten riku. Heeh, terus? Lah kula kan terus mantuk ten transit kula. Heeh. Neng kono dijugo maem. Nggih, kon maem meleh jajan. Neng kono tetep maem. Lah nggih pripun meleh nggih mboten kepenak wong ditawani bola-bali kok ya. Mulane kok awake mblegak kaya ngono. Ya ora apa-apa. Bojoku seneng kok. Heeh, sesuk mulih saka kene terus nimbangke, kira-kira mundak pirang kilo. Aja nimbangke. Wis ben wae lemu ya mbok ben. Nah iya. Lemu ki ya anugrah kok ya. Heeh. Serasah diet meneh. Lemu ki kaluwian. Nah iya. Kaluwian daging. Minangkani pamundutan, Mbak. Iki saka panjenengan Mbak Linda Singapura. Nggih, Mbak Mesake Linda Singapura. tak enteni. Nyuwun lanjam tak enteni. Dibawani. Meng nyuwun mawon apa pripun? Ayo mesine ya ana abon-abone. Oh, wonten abon-abone Wong ditransfer. Dadi niku keterangane niku jelas Ah ngoten lho. iya. Ya Pak Bung. Sepiro Pak Bung? Kiraku wis bawane apa manut karo apa ngono. Kiraku kawetan citra mangka sawetan Dalu menika wonten bintang tamu napa pripun, Pak? Lah pripun? Lah niki lho niki rak ibu-ibu sendiri rak klambine do ijo kabeh. Oh iya ya Mbak Riza Lah ki Mbak ya. Riza kok nganggo ireng dhewe. Ayo biasanya sing info seragam rak panjenengan. Nggih, lah kula niku pun cetha lho. Heeh. Ora cetha. Ya cetha wae. Dudoke ora ketok ikine tok kurep. Lah wong cetha Bu Praswe tekan lho. Tekan iki ijo apa ireng Mbak Ayu. Wis padu wae. Padu wae nang panggung. Tok kurepke ora ketok ikine. Lah ya mulane ki nek eno grup ki diwaca ora mung ujug-ujug. Lah kan aku langsung delok foto, ora delok. Ya aja geru, aja geru. Emoh aku mau misah lho iki aku. Aja mung diwaca, mau aja diweruh gambare tok. Lah ya ana chattingane to, Oh, Mbak. ana chattingane, Lah berarti iya. kudu maca chattingane. Lah iya. Oh, berarti ya aku. Mula ki nek ana grup ki digatekke. Nggih Bu Guru. Kleru to. Nek kleru ki berarti dikapakke. Aku dihukum engko kon nembang apa ngono kok kon piye. Harus terima dihukum loh ya. Mboten ta, Pak? Apa digeblek? Arep geblek, heeh. Kok usul? Oh. Loh, piye kuwi? Jane keinginanmu yang terpendam kuwi jane. Ya ta? Gawean. Ketake kok heeh. Nggih, kanca-kanca we apal, Pak Dalang we apal lho. Ya. Layang
rasaku ngantuk pijer krungu semaya kok ora tok komentari ayo wis ben dong ngrasake suarane Mbak Ayu sing wah jan arum apik alus kaya ngene iki eling yen tak enteni kledang lakae bocah takon yo lanjut langgam Mbak Ayu monggo
alus-alus ngene iki ben dirasake karo ibu-ibu kae. Dienggo tamba sayah le padha masak. Ya. Matur nuwun Mbak Ayu. Nah, wis minangkane Mbak Linda. Ya iki titipan saka Mbak Linda. Wah, nek arep nampa dhuwit iki terus mlaku kemayu. Nggih, matur nuwun sanget Pak Dalang, matur. Karo Mbak Linda. Oh nggih, matur nuwun sanget kagem Mbak Linda Singapura. Mugi-mugi. Ya, ning isih ana PR iki Mbak Ayu. Pripun? Iki ana sing request panjenengan supaya fragmen karo Keng Garwa. Ning gandeng Keng Garwa iki saiki ngasta kendang iki keparenge diwakilke. Waduh sinten? Mas Solikin, cocok betul ibu-ibu. Kalih Mas lho, nggih. Mas Solikin iki nang kene iki masuk pokoke. Wah, ora arep ngendang. Kowe iki nang kene ya wis kondang lho, Kin. Apa do maju kabeh wae sing ngendang liyane. Heeh. Nek doiran. Pokoke ya sing profesional kaya nek Mbak Mas Keswan pas fragmen karo Mbak Oriza kaya nek mesra ya mesra tenan, Mbak Ayu ya ora perlu cemburu. Iki mengko Mbak Ayu karo Mas Solikin nek mesra ya mesra tenan, Mas Keswan ya ora kena cemburu. Ngono. Rong karuan. Heeh ya. Sing dulu sih. Ayo Mas Solikin iki ya lumayan nggo tambah-tambah bensin lho, Ken. Piye? Nah iya ya mengko lakone gampang mengko. Emoh aku sing nguyak-uyak emoh. Ya, ayo Mas Solikin jumno Mas. Duduk, duduk, duduk. Jarwa serya lumat dengan colot. Srengeng karsa lela-lela. Srengeng karsa Duduk, duduk, duduk. Kaget ya. Mureng-mureng iki ikhlas apa ora? Kene sik rembukan sik. Waduh, durung ketoprakan wis arep mesra dhisik. Nuwun idin nggih Kang Mas nggih. Sing penting oleh gawe. Urung karuan. Anu. Pripun? Pripun Mas? Pilihane napa, Pak? Ayo pokoke framen. Sing sampean nguyak-uyake lho. Apa gento karo cempluk ya kena ngono. Heeh. Kaget iki mah ya kene ya. Ora duwe pangira nek aku didapuk fragmen ngono ya. Ah nggih wong panyuwunane kan rika to. Lho ning ya padha wae sampean ya kulino sok fragmen kok. Nyatane ya iso gemparke sokan. Nah aku ki karo sapa-sapa arep kok Mas. Nah, cocok iki. Pokoke ya sing profesional kaya nek Lah Mas iya. Kidon karo Mbak Oriza kae. Ah nggih. Mbak Ayu ya ora cemburu. Lah. Nek ning kene ra cemburu aku. Wis dimulai. Disiarke ra? Ya nek disiarke mengko nganu nganggo gamelan dhisik. Mas Solikin iki mengko gento, Mbak Ayu apa cempluk ya? Ya. Sik nyiarke jenenge, Pak. Ah sing nyiarke rak ya kono sisan apa kuwi? Dadi siji, dadi ambil sisan. Ya tak witi saka anu ya. Duduk, duduk, duduk. Ngadeg dhisik. Dadi ambil siki. Suarane sing rada gandem. Wis gek siarke. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ayo do dijawab ku Keswan. Lah, Rak ngono. MC ki sing serius. Nggih. Serius. Para pamirsa bilih wonten ing dalu menika pun wonten ketoprak pedilang utawi fragmen nggih. Inggih menika judulipun Gento kalih Cempluk.
Warsiah. Dene ingkang kadhapuk Cempluk Warsiah inggih menika Den Ayu Purwaceng. Purwolestari kok iya. Lestari. Ayu Purwolestari. Lan ingkang kadhapuk Sembrono. dening Genta inggih menika Kyai Gagah. Apa? Semono kok gagah. Ora ya, Pak. Ora. Gagah jelita. Ya kuwi Raden Mas. Silikon. Nah, heeh. Silikon. Solikin. Solikin. Monggo sugeng. Monggo sugeng amirsani. Mbok bilih sak mangke urung rampung wis. Cenanangan. Aku wis nutup kaya kana terus muripke kok pisan. Monggo, Monggo. Amirsani ketoprak fragmen Genta lan Cempluk Warsiah. Mbok bilih sak mangke mboten gayeng digayengke nggih. Semoga Kaki linggo nang kana dhisik iki tatake Ayo. cempluk ngadeg dhewe ning kene. Tuk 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 tuk. Tuk tuk. Linggo kana siki urung teko ceritane. Aku arep ning pasar, engko aku bar saka pasar. Ora prat-prat kosek. Oh, menonton protes. Aku mau bar saka pasar, nukokke titipane simbok mau ana gula, ana teh, ento. Muga-muga puyer barang iki mau mamak ki mandadak pesen puyer barang ki gak nggo ngopo to ya. Muga-muga ora ana sing keri iki mau ya kenthang mi ya wis tuku. Kobis barang ya wis tuku, mbuh mamak ki arep masak apa iki. Tuduk. Kok reko-reko barang tuku warna-warna kaya ngene iki lho jan akeh ra jamak. Apa neh ya ketoke kaya ana sing keri iki apa ngono lho. Tuduk. Apa ya? Tuk tuk. Muga-muga ora ana sing keri lah. Apa? Angguyu. Iki rak genthong to? Heeh, kowe saka ngendi ya, Yu? Aku mau saka pasar. Timong iki kono kok titipane simbok iki mau. Walah, ket mau tak mulo tak adang kok ora. Kowe ki ning pasar to? Lah iya. Golek apa? Ora belanjaku ora iki lho. Endi? Iki ning kene. Aku gur loro. Iki tak slempetke ning kene. Kok loro ki piye wong Lah, barang rada nganu, kaya ngene to ya. Oh. Ki lho gelo abote. Ana timun barang kuwi. Hah? Iki timun tak nggo dhewe. Kaya ngerti dhewe to nek aku ki seneng timun. Aku sakmono ukuran. Hah? Ngono aku gede-gede yo. Gunamu gede-gede. Heeh. Mbok ya aku mau ngerti yo njupuk nggonmu ya to ya. Ayo. Heeh to, ya sesuk gol opekno ya. Rasa dopek. Hah? Nggonku ki. Gur cendek yo. Hah? Gur cendek? Heeh. Lah kok neng cendek-cendek iki piye aku butuh iki sing dawa, nek anu Cendek sing gedhe. ora maksudnya ora ngopek, cendek ning dawa ngono lho yo. Piye ya? Piye lek? Angel yo. Nek mau ngistilahke piye? Engko nek ning omah tak duduhi wae. Hah? Aku kok ning omahmu ngono apa piye? Lho omahmu ki eleke kaya ngono kok yo gete kaya ngono. Ora ngerti saiki. Ana pendapane. Hah? Ana pendapane. Kerak pendopone tanggamu to kae? Heeh ya ngene Mariono ya. Dadi wong ki ra. Kae gone Mariono. Ngaku-ngaku. Nek ra duwe iki ngomong ra duwe. Ya kowe blonjomu mau entek pira yo? Hah? Entek akeh ki mau iki wae mau ngutang aku mau jan.